rokok Mas. Wah, tas rokok Surya. Ya. Kira Pak? 14. Ya ini. Oke. Mas tuku rokok ngene iki lek nongkrong penak banget iki. Mung kancane oke. Ning ngene Mas Dalmo kono karo diri sayure. Wes matur nuwun Pak nggih. Jan komplit tenan ning toko Barokah iki Setyo Mulya. Randu Sari Trans Boyolali. Rokok enek apa-apa enek. Wah tenan iki. Iki sedulur-dulur iki pamane tuku nang kene ngono wis ora kapiran. Pelanggan pelayanane yo menyenangkan. Wah ya luar biasa. Matur nuwun nggih Pak nggih. Wah, iki penake nemoni Irwane gak dolan. Jagungan ngene Mas Dalmo kono karo ngombe-ngombe teh, karo rokokan lah ya rokok lumayan. Ah, makasih. Wan tunggu saya, Wan. Woi, bro, nanti bro. Aku yang golek kowe kok. Beneran banget aku metu aku digataku. Ayo dolan ngene Mas Dalmo. Apa menawa kono cepake wedang-wedang karo apa to apa iso mangan-mangan bareng. Piye, bro? Ge mau kok ndi, bro? Walah golek rokok. Oh, alah aku dhewe ge mau bar kok kono. Golek cewek, carane rondo. Walah kono nggon rondo kok Mas Dalmo itu kang nggon-nggon rondo. Oh, ngono. Ya dik kudu rono no. Rono, saya. Dolan jarene tahan-tahan amuk. Enek apa-apa enek kok jarene. Jelas no. Lah iya. Oh, nek mburi wae sih san. Wih. Sopo ngerti enek pun enek cewek. Soalnya tem-temane kono nggonku nongkrong iki. Lho kok ngene apik men kowe ne? Jelas no. Lho, Santai ya. lah ya lho. Ayo lho. Oh, wong ning kono. Aduh. Wih, Mas Dalmo. Wah, lagi ngopo kae? Betok gedang to iki ya wis. Tak ilikane iki tak gedang. Wancita lu ngombe wetange susu asli produk saka Boyolali. Halo, Mas. Wih, malah ngetoki gedang ngono iki. Agen piye ketoki ya. Ya. Kok gedang Mas Dalmo? Tandurane do mutar kabeh. Wah, rusak to. Lah, iki Mas sayur-sayuramu mbok kok gedang kabeh. Agresiki karepe. Iki lagi do mutar kabeh. Oh, malah gara-gara kuwi to. Ya muga sesuk dadi apik. Tandurane. Rekosone wong seni iki ya yen pas kena pandemi yang ini tapi ya kudu bersyukur kok. Pancen kahanan ki ora kena dipungkiri tapi ya kudu dilakoni. Sing penting wong urip ki banyak bersyukur dan berserah diri kepada Tuhan Yang Maha Esa. Sebagai seniman mungkin ya lagi kena pandemi ya wis dilakoni lah. Sakuwate nek kaya kancaku iso tani aku ya tak sambi-sambi makelar. Ini cara bondangnya pengacara, pengangguran banyak acara. Wah, iya ngene iki ya. Aku gek mau ki ya lagi mlaku-mlaku ning dalan. Wah, ketemu kowe. Wong iki Aku ya ora mudeng kan. tak kandhani wan. Wong aku iki kok kula golek rokok mau iki wis atiku iki goleki kowe. Oh, ngono. Terus kok ngerti kowe ning dalan. Nah, ngono. Jadi tak dolani Mas Dalmo tengok karo betah ngene Lah iki. iya. Alhamdulillah senajan wong ya sibuk karo liwat-liwat ning anu wis ben. Ora apa-apa. Wong jenenge maro kanca ki ya sapa ngerti itu rezeki ya iki rezekine. Tukake kan. Tok gantung. Nah, kok gantung wong ngene. Enak lho kuwi. Iki aku ora ngerti gantung ini bayangke sing ora-ora iki. Lah iya mesti. Wong aku ndek wingi ki ya bojoku ki to ngimpi. Wah, jarine iki gantunge ning sawah ki wis do mateng. Lah aku ya teko. Lah sawahe sapa? Sawahe Mbok D. Lah Sawahe Mbok D. Kentepan gantung iki. Lah aku ya bingung kok kan. Oke, mau makane bingung golek gantung go bojoku kek mau. Wah, jantenan kahanan kok kaya ngene. Ndek kanca siji ya malah awake ra penak. Tutut. Nek kelingan kowe iki ya. Mbok kok ngomah lak ya penak. Dadak akal ngethok pring barang, akhire ya cengeng to gulune. Wong-wong kersemono kok pringe sak ilulah gedene. Hehe. Ya sok tak ilik itut ngejak Irwan. Wong jenenge kanca ki senajan ora awor ning ya padha ngrasake suka dukane. Seneng padha senenge, susah padha ngrasake susahe. Ya bojomu, ya bojoku, kleru. Ya bojomu dhewe, ya bojoku dhewe. Tak ya ngono to jane penak. Pemerintahan soyo
Oh wis kok Mas tak ombe ramuan apa piye? Mbok ramuan kabeh. Rasa ya rasa. Oh ya sementing nyambut gawe iki enake. Iki mung kelingan koncone dhewe kok Mas Dalmo. Si kentut. Iki mau aku kabar iki jare bareng sumpring. Jane awake gede dhuwur ya. Ini nyatane kok usul siji dhewe kok. Alif dine kangen. Enak cuti iki ya, Mbah. Akhirnya kayak mergo pring apa kayak ngerti pikiran sing abot. Lah mbah kuwi wong pernah loro ketoke cah iki ya mergo ngusung pring ya mergo mikir kahanan donya. Ora sumbut karo awake gedhe. Lah iya, Mbak. Pring carang cilik kok ngantek gulune kenger jane. Kebangetan sing dadi wong. Ya pancen ya kudu ngono. Ya sementing sok ade ngiliki rono. Kahanane piye gulune iki minger apa ora iki ya wong kancane dhewe iki wajib ditiliki. Lah ya ngono to, Mbak. Senane, Mas. Amin, nggih. Piro iki yo? Wah, 12. Oh, 12. Gorengane sing 6.000. Siap. Iki. Mantap kok ya iki. Sami-sami. Laris. Amin. Pun bareng. Ada yo kahanan wong ngarep nganggur ki yo. Ngene Mbah Tamo. Penake sesuk nilai kentut ki jam piro? Marut jam 09.00 ya ora apa-apa. Jam 09.00 esuk. Oh iya, anak jam 09.00 esuk ya ora apa-apa. Kok sedeng aku ya rampungan lukku ngedusi anakku arep sekolah ya ade lek mangkat rono ajene kanca ki wajibe kudu di kei semangat. Lah iya ta? Engko nek ngantek ning opo-opo ning kono kuwi lho. Lah mulane kuwi aku ya pikiran wong jenenge kanca. Wong urip ki ning alam donya ki mau ana perno loro, Mbah. Siji ana padang mesti ana peteng. Ana sugih mesti ana melarat. Ana urip mesti ya ana mati. Ning tegese ana mati ki mung sok bakal ning kanane ning tungae kancane ki aja mati sik maneman. Kayak kene nggo kekancan luar biasa kok. Kentut iki nggo semangat. Sok ken iso ngentengke sak kanca-kanca. Wis ngono ya Mbah sesuk jam 09.00 mangkat, cus mangkat karo aku. Ale sewa aku yo. Iya Mbah Dalmo. Wis kaya kompresor ora ngae. Kompresor apa? Kompresor nggo nyemprot kae. Lah apa? Profesor no. Oh, profesor. Iki wong pinter-pinter kan lho. Oh, profesor sepulane. Aku ki wong desa dadi ora mudeng nek jenenge kata-kata pejabat yo aku yo ora pejabat. Wis ditontokke jame sesuk arep niliki kentut ki jam-jam 09.00. Kok sik aku gagas. Irwanmu gondol kirik apa piye? Ya ini kok wong mangkat wong loro kok marake tok. Apa ning kebon to, Mbah? Kono yang mriko no. Anu masalahe kebon ki bahaya lore sarean. Oh ngono. Wah, kowe katon demit to tak iki. Tabulane sing Mbah. Wah, sik, Wah. Ya tabulane, Mbah. Wah, jadi, Mbah. Wah. Wah. Wah, wah. Oh, ya bisa gula kok malah. Gaya tekan gula opo? Gula kayak saya. Amit, ora kowe. Susu asli produk soko Boyolali. Wong kok bocah ke susu, mulih ke susu. Ontolo yuk tenan kok bocah. Ning gali wae yo. Lah aku gagas Oh, susu, mangkat ke susu, tak mulai mau ke iki susu. rasaken susu. Iya. Awake dhewe iki ngerti kancane dhewe lara, sesuk Oh, ki arep iya. iki. Makane tunggu sesuk. Wis ngomong baca lho. Wis ngomong Mbah Tamu, saya ngono. Ya, wis yo. Ya, Mbah ya. Iya.